Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin alladhi jaa bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin alladhi jaa bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin alladhi jaa bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Iling-iling sirra ma'anungso tamanono angganmu ngaji mumpung durung dan rauwi mala ekat curupati. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin alladhi jaa bihaqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin alladhi jaa bihaqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, al-mutafaddili ala ibadihi bijalaili ni'am wa sawabihil minan. Afdaluha an ba'asa ilaihim afdala khalqih wa ashrafa anbiyaihi wa rusulih wa huwa sayyidu waladi adnan. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa banjid wa majid wa karim ala hadan nabiyyil karim sahibil khuluqil azim sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dzalikan nabiyyil ladzi ba'asahu Allah ila kafatil insi wal jan walladzi ayyadahu bibahiril hujjah wa wadihil burhan walladzi ba'asahu fil ilmi wal irfan. Salawatullah wassalamuhu wa barakatuhu alaihi wa ala sairi alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa wurrasihi dawid diyanati wal matanati wal itqani wal iqan. Salatan wa salaman daimain wa mutalazimain wa mutawasilain ila yaumil wuquf baina yadayil malikid dayyan. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib ingkang rawuh ingkang saestu tansah kawula takdimi saha kawula mulyakaken, para masyayikh, para kiai, langkung-langkung Sahibul Bait, Syekhul Ma'had, panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Haji
Huda Muslih. Ugi wonten ngersanipun ingkang rayi panjenenganipun Al Mukarram Agus Duha Muslih. Kiai-kiai sanesipun kasepuhan-kasepuhan lintunipun ingkang sama rawuh, tokoh-tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, para santri saha wali-wali santri ugi masyarakat wonten ing Bandung Sari sedaya ingkang kawula takdimi saha kawula mulyakaken. Ingkang kaping sepindhah kita ngunjukaken syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang namung kanthi taufik saha taisir saking Allah, inayah riayah hidayahipun Allah, dalu menika kawula saged sowan wonten ngersanipun para kiai, keluarga besar Pondok Pesantren Al-Ma'ruf Bandung Sari dalam rangka nderekaken sesarengan hormat wiyosanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus ngawontenaken tasyakur nisfus sanah Pondok Pesantren Al-Ma'ruf. Mugi-mugi kempal kita, nderek kita sesarengan hormat wiyosanipun Kanjeng Rasul menika, mugi-mugi saestu-estu beto pinten-pinten keberkahan. Keberkahan fid dunya ugi beto sa'adah fil akhirah. Allahumma amin. Ingkang kaping kalih selawat salam mugia kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiyul Huda war Rahmah, Kasyiful Hummah ingkang saestu-estu tansah kita rantos berkah syafaati mugi benjang wonten ing yaumal jaza, yauma la dzilla illa dzilluh. Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kawula mulyakaken, memperingati lahirnya Rasulullah itu tidak sekedar memperingati lahirnya sosok manusia, tetapi hakikatnya juga memperingati lahirnya sebuah peradaban baru, memperingati lahirnya juga ajaran-ajaran ingkang mulya, memperingati lahirnya kebangkitan ilmu. Keranten kita mangertos bilih junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika setunggalipun utusanipun Allah ingkang pun paringi wahyu pertama ingkang kita sedaya semerep. Wahyu pertama menika setunggalipun dawuh ingkang amat erat berkaitan kalian penyangga peradaban inggih menika ilmu. Rupinipun dawuh Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. Setunggalipun ulama ageng wonten ing Mesir asmanipun Syekh Abu Zahrah. Beliau mengatakan bahwa turunnya ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq itu sejatinya sebuah deklarasi dari Allah. Allah mendeklarasikan setunggalipun agami ingkang pondasi paling utama inggih menika ilmu.
Saking menika dalu menika pengasuh pondok pesantren Al Ma'ruf menika nyarengaken peringatan hari kelahiran Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasarengaken kalian kegiatan tasyakur nisfu sanah pondok pesantren menika mbok menawi bekta pangertosan bilih peringatan kelahiran Nabi itu tidak bisa dipisahkan dari kesemangatan kita tafakuh fiddin, mencari ilmu. Kranten Nabi kita meninggalkan kita menika boten marisaken menapa-menapa, tetapi ingkang pun warisaken inggih menika ilmu. Wonten setunggalipun hadis ning boten kelentu kasbat wonten gene Musnad Ahmad ugi wonten Sunan Tirmidzi pun ngendikaaken innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaron wala dirhaman innama warrasu ilman faman akhadahu akhadha bihadzin wafir. Para nabi khususipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika sedo mboten mewariskan harta emas utawi perak. Nabi sedo menika mewariskan ilmu. Mila sinten tiyang ingkang pikantuk warisan ilmu menika pikantuk bagian ingkang sempurna. Mila saking menika mugi-mugi kanthi nyarengaken acara pesantren kalayan pengetan wiyosanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mugi-mugi saestu-estu mbeta keberkahan ageng kagem kula panjenengan ugi kagem pondok pesantren Al Ma'ruf saya dangu muga-muga pondok menika saya ngemroko ageng barokahi dhateng masyarakat sedaya. Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kawula mulyakaken, tentang pengetan maulud menika menggah kawula intinipun dalam rangka kita menika ta'alluq artosipun nyantol dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kranten nyantol dateng Rasul menika ternyata beto manfaat ingkang ageng. Kalau maos tunggalipun hadis jaa rajulun ila Rasulillah faqala ya Rasulullah mata taqumus saah. Wonten setunggalipun tiyang sowan wonten ngersanipun Kanjeng Nabi. Tiyang menika tanglet Kanjeng Nabi, kiamat kapan Kanjeng Nabi? Gusti Kanjeng Nabi mboten mangsuli, tetapi Kanjeng Nabi mandar tanglet, madza a'tadalaha, bekal apa yang telah kamu persiapkan untuk menghadapi hari kiamat? Tiyang menika maturipun pinter, ya Rasulullah, ma a'dadtu laha katsiras shalah wala katsiras saum. Kula dereng mempersiapkan persiapan ingkang cekap. Salat kula pas-pasan, puasa kula pas-pasan. Tetapi ingkang kula siapaken namung hubbullah wa hubbu rasulih. Kula salatipun pas-pasan, puasa kula pas-pasan, tetapi ati kula sampun seneng dhateng Allah lan seneng dhateng panjenengan. Jawabipun Kanjeng Nabi, anta ma'i fil jannah, kowe besok bareng-bareng karo aku nang swarga. Alhamdulillah. Kinten-kinten piyantun Bandung Sari niki salatipun sampun maksimal napa pas-pasan, Pak? Pas-pasan. Wawenjang salat duha napa mboten?
nek ndangi nek dalu tangi napa mboten Pak? Tangi nguyuh. Salatipun pas-pasan, puasanipun pas-pasan. Tapi remen Kanjeng Nabi kita husnudzon mugi-mugi keluberan berkah kalian Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten tiyang ingkang tanglet. Gus niku sing benjang keluberan Kanjeng Nabi niku tiyang sae napa tiyang sing boten sae? Sing keluberan Kanjeng Nabi niki wong-wong sae tok napa ugi wong-wong sing boten sae melu keluberan? Kula boten jawab, Pak. Kula tangleti ngeten. Kula tanglet, kula malah tanglet. Saniki wonten tiyang sepah, Pak. Tiyang sepah putranipun sekawan. Sing telu pun beres. Salate beres. Puasane beres. Ngibadahe beres. Napa-napane beres. Tapi ana anak siji sing dereng beres. Niki tiang sepah yang tanggung jawab, orang yang tua yang punya rasa belah kasih sayang yang tinggi, duwe anak papat sing telu beres, siji ora patek beres. Niki nek wong tuane tahajud, salat, haji, tawaf, wukuf teng Arafah, tersanding Ka'bah, gemblok teng Multazam, niku diantara anak papat sing sering disebut-sebut nang ngarepe Gusti Allah, ya Allah anak kula niku anak sing pun beres napa sing dereng beres? Anak sing pun beres napa sing tinggal beres, Pak? Sing dereng napa? Beres. Kira-kira niki mudah-mudahan umat sing dereng beres niku sing benjang sering disebut-sebut kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma niki soal rasa. Soal hadis ngoten, Pak. Kula maos wonten kene kitab asmanipun Lawami'ul Anwar. Karanganipun Imam As-Safari ini. Ulama mazhab Hambali. Imam As-Safari ini niki nyebat wonten kene kitab kala wau setunggalipun hadis ingkang ungulipun inna likulli nabiyyin da'watan mustajabatan 'inda rabbih wa inna li da'watan mustajabatan 'inda rabbi iddakhartuha yaumal qiyamati syafa'atan li arbabil kabairi. Semua nabi punya doa yang pasti dikabulkan oleh Allah. Dan saya nabi, saya punya doa yang pasti dikabulkan oleh Allah. Doaku yang pasti dikabulkan oleh Allah tidak aku habiskan di dunia, ada yang aku simpan di akhirat. Karena apa? Karena untuk mensyafaati umatku yang suka melakukan dosa-dosa besar. Alhamdulillah. Tinggalnya ke orang patek ngantel iki, Pak. Ngantel betul, Pak. Ya. Jenengan mau surat Wadduha, Pak. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka minal wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Ayat wala saufa yu'tika rabbuka fatarda itu kata Syekh Talidi, wonten setunggalipun ulama Maroko, minal habaib, sayyid, muhaddis, sekaligus mursid Torekoh Sadiliyah Darqawiyah. Muridipun Sayyid Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari. Syekh Talidi niki ngendika, di dalam Al-Quran itu ada dua ayat. Yang satu ayat yang sangat menakutkan, yang satunya ayat yang sangat memberikan harapan. Ayat yang sangat menakutkan adalah ayat yang kaitannya dengan soal riba. Itu yang di dalam surat Al-Baqarah, wadaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin
fa illam taf'alu fa'dzanu biharbin minallah wa rasulih. Tinggalkan oleh kamu riba. Jika kamu tidak mau meninggalkan riba, umumkan perang dengan Allah, umumkan perang dengan Rasulullah. Jadi kalau kita memahami ayat niko, tiang ingkang suka kepada riba niki wong sing perang kali Allah, perang kali Rasulullah. Kira-kira remuk napa mboten, Pak? Niki ayat yang sangat menakutkan. Tetapi di samping itu ada ayat yang sangat memberikan harapan. Kata Syekh Talidi, yaitu ayat wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Keranten Allah niku janjeni datang Nabi kita Muhammad, kamu kelak di akhirat akan diberi oleh Tuhanmu sesuatu yang menjadikan kamu senang. Disebut di dalam kitab Tafsir An-Nasafi, nalikane Gusti Kanjeng Nabi dipun sodori ayat menika, Rasulullah spontan menjawab, idzan ya Rabbi, jika demikian Tuhan, mangertoso kula benjang dereng badhe seneng nek umat kula dereng sedaten mlebu swarga. Jere Gusti Allah mangsuli, fa'altu ya mlebu swarga. Alhamdulillah. Ngandel betul Pak niki. Kalau kita melihat diri kita sendiri ragu-ragu, kira-kira lolos napa mboten ngenjang. Tapi kalau kita melihat kebesaran, keagungan, tanggung jawab Rasulullah, mudah-mudahan kita sedaya benjang lolos. Allahumma amila dalu menika kita meringati muludan, mudah-mudahan saestu-estu keluberan Rasulullah sallallahu alaihi. Kira-kira jenengan muludan iki Kanjeng Nabi pirsa napa mboten, Pak? Pirsa. Wonten hadis ingkang unggulipun ngeten, Pak. Hayati khairun lakum. Tuhdisuna wa yuhdatsu lakum. Wa mamati khairun lakum. Tu'radu alayya kulla yaumin a'malukum fa in ra'aitu khairan hamidullah wa in ra'aitu syarran istaghfartullaha lakum. Ingkang artosipun hidupku mendatangkan kebaikan. Hidupku maringi kesaenan. Mamati khairun lakum, sedokulah uga maringi kesaenan. Sebab napa Kanjeng Nabi sedo kok tesih maringi kesaenan? Tu'radu alayya a'malukum kulla yaum. Amal kamu semua itu ditayangkan kepada Rasulullah. Jadi jenengan macem-macem niku ketinggal kalian sinten? Kanjeng Nabi. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh, in ra'aitu khairan hamidullah. Nek aku nyawang umatku padha nglakoni keapikan, aku seneng muji maring Allah. Sebaliknya wa in ra'aitu syarran, nek aku nyawang umatku iku padha nglakoni keelekan, tak jalukno ngapura maring Allah Subhanahu wa taala. Ngeten nggih Bu nggih. Niki tanggung jawabipun, rahmatipun, welasipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi sugeng memberi kebaikan. Sampun sedo pun tesih memberi napa? Kebaikan. Nalika Kanjeng Nabi tesih sugeng, semua masalah disampaikan kepada Nabi, masalah itu selesai. Wonten tiyang, Pak. Wonten tiyang menika gadah utang. Gadah utang datang tiyang Yahudi. Utang kurma. Nek mboten klentu menika utang kurma menika kinten-kinten bangsa 6 kintal. Ditagih teras kali tiyang Yahudi niku, semados besok nek panen tak sarutang. Dugi wancinipun panen
kebon kurma kenging wereng utange 6 kintal metune kira-kira 2,5 kilo. Susah mboten? Sowan Kanjeng Nabi. Terus pundi jeneng Nabi kula niki ngeten. Jare Kanjeng Nabi aku tak mari omahmu, aku tak ndelok kurmamu. Kanjeng Nabi rawuh, Kanjeng ndi kurmamu? Menawa Kanjeng Nabi dal gawe pundukan. Lajeng kurma niku dipun damel pundukan. Ngertos pundukan mboten lho? Ngertos nggih? Lajeng kurma sing pun dipundhuk niki kalih Kanjeng Nabi didongani ping 3, dihubungi ping 3, didoni ping 3. Allahumma barik, Allahumma barik, Allahumma barik, Tuhan berkah, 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 terus didoni. Cah. Ditaker niki mboten telas-telas, Pak. Niki dikerwuk, niki metutuk. Nanti metutuk mboten? Kerwuk, petutuk. Kerwuk, petutuk. Kerwuk, petutuk. Kerwuk, petutuk. Dereng dikerwuk malah metutuk riyin niki, Pak. Sampai kiamat kata Nabi, sampai kiamat tidak akan ada habisnya. Niki Rasulullah sallallahu alaihi nggawa berkah. Malih perang Khandaq. Perang Khandaq penduduk Madinah niku dikupengi kalih wong kafir-kafir Mekah, makanan di stop, tidak bisa masuk. Maka penduduk Madinah kelaparan. Rasulullah menika nggali parit. Nderek nggali parit kalih para sahabat, padaranipun kosong pun jilat serban Rasulullah. Sahabat Jabir ningali ternyuh pulang manggi garwanipun. Ya fulana, indak ta'am, fulana bojo wadonku duwe panganan. Jawab astrine, "Naam, indi buhaimatun wa sa'un min syair." Kula gadah cempete salit kali gandum 2,5 kilo. Dimasak. Jabir sowan Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, monggo rawuh griya kula, bojo kula pun masak." Sing diaturi Kanjeng Nabi, jebule Kanjeng Nabi jumeneng gawe pengumuman. Ya ayuhan nas, ta'alau ila manzili Jabir fa inna indahu ta'am. Menungso-menungso, ayo Mas Jabir wis dimasakno. Lah sahabat kelaparan, ana pengumuman mangan-mangan. Gemruduk 1.500 melu kabeh, Pak. Kinten-kinten menawi wonten Bandung Sari niki nek beras 2,5 kilo niku dimam santri 1.500 cukup nemboten? Ora usah 1.500. Santri 10 sing blendong-blendong entek, Pak. Bojone Jabir nyawang gebruduke wong niku panik. Jenengan pirsani hadis Bukhari. Kita Bukhari wonten. Faqalat, kata istrinya, faqalat bika ya Jabir. Loh, bikane ping 3 niku. Faqalat bika gara-gara sampean ai iftadhna. Oh niki jal majrur muta'alliqun bi mahdhufin niki Pak. Bika ai iftadhna. Keweleh kita sampean ngundang 1.500 kok ora rembugan. Jere bojone Jabir, ora usah panik. Sing ngundang udu aku, sing ngundang Kanjeng Nabi. Asal Kanjeng Nabi beres lho, Pak. Sebab Jabir pun dikandhani kali Kanjeng Nabi. Ya Jabir, la tunzilanna burmatakum wa la tukhabbizanna ajinakum hatta aqdam alaikum. Jabir, kendilmu ojo kesusu diduno, enteni tekoko. Dan Kanjeng Nabi tanggap. Kanjeng Nabi rawuh ndang ndi kendile menika. Kali Kanjeng Nabi sami kali wau didongani ping 3. Mboten akeh-akeh. 3 tapi mandi ora kaya Gus Duha 1000 ora mandi-mandi, Pak. Allahumma barik, Allahumma barik, Allahumma barik, berkah dihubungi jeni. Cah. Makanya jenengan kondur kula aturi jajal, Pak. Kira-kira. Pundi Bu, beras Bu. Tak ubah ping 3 didoni, kira-kira reaksine dos pundi wae, Pak. Cah. Barang didoni kali Kanjeng Nabi niku, sahabat 1.500 dahar sedanten, wareg sedanten. Kendil dibuka, dagingipun wetah, gandumipun wetah. Sebab apa? Setiap diambil muncul kembali, diambil muncul kembali. Wa hayati khairun lakum. Hidupku mendatangkan kebaikan. Niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Madinah kering, tahunan mboten jawah. Kanjeng Nabi khutbah Jumat, qama Arabiyyun, ana wong Arab pedesan ngadeg teng ngarepe Kanjeng Nabi, ya Rasulullah,
khubisal matar in qata'atis subul wa halakatil mawasi waz zuru. Rasulullah, hujan terputus, dalan pedhot bengkah, tanduran pecah, kewan pecah, ngan kula aturi donga ben udan. Kanjeng Nabi ngangkat asta. Mboten kata-kata namung Allahumma aghisna, aghisna, aghisna. Hujan Tuhan, hujan Tuhan. Astane Kanjeng Nabi dereng mandap, mendung gemeruduk merudina beres seminggu mboten leren udan, Pak. Wah, medeni mboten Pak. Jumat niku tiyang sami faqalat ahlu Madinah, sahel, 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 banjir, banjir, banjir. Jumat ngajenge Kanjeng Nabi khutbah, tiyang niku ngajeng malih Kanjeng Nabi dalane pedhot katan toya, ngoten Pak. Iki pedhot kurang toya, seniki pedhot kathah napa? Toya. Tanduranipun pecah katan toya, kewan pecah katan napa? Toya. Stop udane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ndonga hawalena wala alena hawalena. Mendung buyar, Madinah terang benderang. Kiwa tengan Madinah udan deres. Tapi ngenjang nek dengan udan deres sampean drijine diacung-acungkan teng langit Pak. Hawalena wala kira-kira mandeg napa tambah deres Bu? Hayati khairun lakum, mamati khairun lakum. Wala setunggali peperangan, wala sekabat perang Pak, niki mripate kenging panah. Saking bantere panah, bulatan matanya itu jatuh. Sowan Kanjeng Nabi ngendika, ya Rasulullah, mripat kula glinding. Nggih. Fa inni rajulun ubtuliya bi hubbin nisa. Nabi kula niku tiyang jaler dicoba karo Allah seneng maring wong wadon niku di atas rata-rata tiyang. Niki nek mripat kula niki bolong lak kathah wong wadon betul purun kalih kula ya Rasulullah. Jenengan obati Kanjeng Nabi. Kalih Kanjeng Nabi diguyoni, tak obati mari sabar swarga. Milih mari apa swarga? Kali-kaliye. Aliki. Dipun bener kalih Kanjeng Nabi dipun tempelaken didoni mari sampai mati ora tau baleken luwih terang ketimbang mripat sing dereng nate napa? Lho niki berkahipun Rasulullah sallallahu alaihi